Oh ya ora iso piye ora. Kok ora dijajal kok Armi ra iso lho. Coba sik cicipi nek carane mangan. Nah. Dong ora? Yo dong. Nek dong. Nek dong ora sang mati kono-kono. Sutradarane Oh sutradarane meneng wae kok. aku pusing aku. Kenapa pusing? Ra iso omong. Ora iso omong bisu apa piye? Yo nek bisu ki ya ora wangun nek noprak. Rina wangi hati-hati krungu suaraku piye Den Mas? Suarane piye? Takoni kok. Den Mas, kuwi budek apa piye ta? Lagi arek omongan. Rasane gak mikir. Yo balenono. Apa ora? Balenono meneh.